Pak nunggu ini guys.
otro país. Pasangan lem guys. Gue situ melok penasaran deh. Kamera. Cukup nang anu power bank ireng. Power bank ireng mek kabel ireng. Baterainya ame habis.
kabel ireng iki nantepne yuk dasasan. Yes. Aja entek sik petrene. Oke, moro iki. Kau etane. Berkat metu.
guys, kena guys. Iya. Ini betina guys, ini betina.